Gundul. Beras. Yo enggak. Pinggir guring. Dur longi. Lagi apa ada lagi. Pinggir tipis dur longi. Iya. Makanya di sini lain mulai-mulai. Duh. Ya. Dan minggu blonjo nang. Blonjo nang ndi? Tuku blonjo nang ndi? Kemarin sing wedo nang Maetan. Tapi kondo nyileh, aku nyileh montorem ngono. Iya, aku nyileh montorem tak mandi, kuteng marang sing wedo. Karo mulai ku dikira mulai dari. Oh iya. Yo kan mulai pergi. Guys, kuburan no. Terawasan, Mang. Enggak lah, enggak tok. Lanjut. Stok, sita udan dah, Mang. Iya, udan yang jan nek Mas Ali sama anake. Terus Priyo RT, terus Pakku. Ali-ali dukoan. Ali Mas Ali tinggal waktu itu di Bosek lho. Kuwi. Sama anake. Pakku. Terus Pong Bedo tak minggi. Cek lanjut terus aku pas teko mah ya pas udan pi aldo. Gua Mas Mun. Antri loro. Jadi dan ora dia. Jadi pe golek mangan terus. Aku laut.
kondo laut ya. Nyantai wis nanti. Piye gitu pak? Rapi ya? Singgul cedur dur. Kasih tuh timu dong beri yo. Enak Wifi ini enak Wifi Wifi ini kan enak yuk terah terus sambil terah ngono itu lesong. Ya, ada mirang pas tadi. Iya. Tuku kopi sik le. Iki kopi. Sore tak kopi. Kiraku mulu ora ana kopi-kopi. Coba dapuranmu. Dhuwure. Delong gak? Lah iya, iki kalon. Iya, terus. Ada nanti kafe. Oh. Loh, enggak mau keluar. Dipaten. Enggak kan dipaten lah tutup, Pak. Iya. Sesok lah. Wan. Aduh, anggur. Nak ke takok dipaten. Cek Mas yo. Yo. Anggur ya. Seti. Nah. Tapi wis kedol kabeh. Lah sempet. Kar sitok. Nah. Thank you.
Nah. Barat. Saya tasbihan. Masak, Mas? Iya. Ya, alhamdulillah, Mas, ning ngono. Rokok bisnis itu daya tariknya gede. Kono kurang menarik ya. Iya. Kurang biar. Kena ketok biare. Mengene. Kok mesine ora padha? Loro. Mesine terus anggone ini wis gak penak. Makane wong wis tak ning kene. Iki biasane to ya. Nek biasane to ya. Pokoke. Ngene iki lah. Ngono kuwi. Ngene iki. Ya. Sampai dia ganteng kok. Kok nanti body enak kok ganteng. Karena benak gondrong kok itu. Ayo. Iki bisa saha boleh urung ya. Cek ning kidul ya. Dengan proyek iki. Ana kidul iki total. Nah, berarti yo cukup lah jane. Yo nak cukup ya alhamdulillah. Tapi yo karo ae buat tani-tani. Tapi rokoke lho banteran gitu ae. Iya. Ini orang bungkus dah. Minimal wi. Apa wi senior? MLD atau minimal senior MLD. Terokok. Oh, Dani pisan aku. Di mana? Dani. Di petok Dani pisan. Ning kono. Iya cek, iya malah mergane gitu lah Dani. Mulai. Lah bidangi ngono kuwi cah ya. Gak awang-awangan. Oke. Lah sekroyok mu nang ngono. Wong ngene kan awang-awangan mroyok. Rugi ya, rugi ya. Ah, iki pancen proyek iki. Apa ngono mu jane ya kaya sehari ini. Oh, terus karo waktu. Pensiun proyek bisa nih. Mana itu nak sembilan bahan kan itu ya? Iya lah. Nambah. Doman deh jerong sumber mah kancane do melok. Kancane kan mari opo? Kalau enggak minimal kan ana bahan kimiane. Pewarna masalah. Pewarna. Cat. Cat. Kan enggak mungkin enggak pewarna. Masuk.
Arci kan ya mungkin benar. Gak mungkin. Anjing enggak luntur. Itu yuk 4 saulan. Semir itu rata-rata maksimal minimal itu. Saulan. Saulan yuk hilang. Luntur. Biasa deh. Di biasa we. Biasa. Jam berapa mau dewek? Santai. Enggak nolak. Santai nyangkruk terus. Kita aja santai nyangkruk ada. Friday udah. Foto kemana? Enggak tiba-tiba dipotong arek anyar gelem. Mboten beronto paling. Arek anyar. Ini kula enten arek anyar. Mesti gak gelem. Nek gelem engko ya resikone enek kesalahan ngono kuwi. Mbah kurang api, mbah rodok-rodok petal saithik. Dan nek gelem ngantri ya ngantri ning wong senior iki. Terus terang ae to nek kaya gak sabar ya. Iso bocah kowe. Gergelem. Kon jenenge wong kan sik meragukan to. Ketan dhewe ngono, Bu. Wis, dur sakne. Pada nampak memang berarti kurang tipis ya. Soalnya dia mungkin gak patah terlalu tipis ni. Semalam. Ini kabel proses. Kosong kabel pinter lah. Lah, sing tiga W jajalan pinter aku loh, belum apora aku loh kadang. Kadang kan gak. Paling gak standar sih, otomobil-mobil lah. Paling gak standar iya. Dan ini potongan mau kuwi-kuwi ya, wong kabeh iso. Kadang ana sing tipis jaluk mendhuwur, jaluk saithik, jaluk sakpira. Wake sewu model. Gak cukup sitok tok. Bahkan aku di tukang cukur sampai 10 ngomong, aku iso Mas motong, tapi nek umpama modele mik sitok. Iso. Tipis kok sampean ini sampean tok. Kadang kok ana wong tuwa njaluk tipis saithik ae, njaluk tipis tukon dhuwur, separo, tipis pinggir tok dhuwur gak usah. Rono-rono. Sepele, tapi terkadang ya wong nek gak kuat ya dipaido ku ya kulone ra kapra. Amput potongane weli. Ya kulone ra kapon anku dhewe sale. Aku gelem asine motong, tapi aku mangkel nek dipaido ngono lho. Iso menanku dhewe. Ponahan nyel. Ya saya perlu. Heeh. Ono aku nek dipaido wis nek mundur kok tipe itu wis mundur kadek biyen ra ngarah sampe teko saiki to. Kritikan iki wajar. Turis potongane elek ora apa-apa, elek ancen sik belajar kok sampe saiki yo cek elek. Cek belajar. Kasan iki wis suwe kasan 6 taun. Proses. Masuk. Mau mie instan jadi kan itu sebenarnya ada. Ada mie instan. Orang kena langsung di tangan. Jadi instan. Instan nak jadi langsung di tangan. Oh, dari tukang cukur ni, aku tu pede barang. Celak, aneki yoki.
Jadi fitter masuk gak dari helper sih. Langsung bepel, langsung dulu gambar bujiat. Sembung gak tebu, kadang perempol. Welder ya mabuk. Lah ya. Cepat. Monggo. Terus Mas. Terus mawon. 8.000. Ya. Tadi. Sabar. Mantap, mantap. Mantap-mantap 5 menit habis. Bos bar. Gudake di resi mboten. Oh nggih. Brose sak menten nggih. Roto. Yo, kayak enggak kempet malah nemen, kempet malah terus luwung, wong sing mindu-mindu. Kok beringas tak sih mboten? Iya. Pundi? Oh nggih to, beringas tak mboten. Mantok Dendi. Mulai kene. Oh. Sampeyan di sabun mboten? Sabun mboten, mboten gadah. Teng masjid. Teng masjid. Duka. Thank you.
Ampun. Bolong ibu. Sun. Kriku mawon. Oke. Allahumma ya Allah, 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 ya Allah,
konek masang ning kene kok ngerti-ngerti wong. Konek masang ning kene. Trawe lagi bar, Mas. Trawe ngene dikuntari lagi bar. Soi. Nggih, aku iki mari. Nggih, guri to. Aku ngarep mari. Guri iki langsung ya, langsung aku. Ya ora usah aku. Trawe tenan to, ora. Menggolek chip ya terus. Sedet buka. Enggak usah. Sedet. Oh, enggak belelen. Oh. Anak utama kok sedet. Sedet sing kok yang aja. Iya. Anak kowe tak sedet telu kok. Orang piye? Wes kurang. Orang bundel. Orang bundel kok wes. Wes. Ya. Mandi. Mandi. Baik kok. Ya sing ngarep iki gak kedelean. Ya. Gundul. Gundul, seneng gundul. Macake ngono kuwi, pinggir tipis ngarep dewa. Bisa untuk pirang B, Mas. Apa tuku pirang B? Ente ya, sedekah. Ya. Jeblos no seket B no kak. Wah. Wong ulo THR. Eh? Dinane itu martabak we, martabak ning Gresik to. Heh. Kuwi. Kok martabak. Kok martabak lor iki? Jo tahun 17 nah, Bro. Wis aku. Tak tau. Karo 18 pi. 18 pi. Mbok sedekah no, ora mbok dol. Tak dol. Kaya mboten. Piro sak bine? 50. Apa yang nyaman ini ngetol ya seket soalnya. Jadi jeblos no sudah bingun. Cang itu kan betulan bawa naik tong. Wuh, sang klo bi. So intinya ini mah kayak erek-erek nengah kayak cerama yo. Kalau dia bejo beji. Rodok ndekan dur ya.
Longi nih, longi gak apa-apa. Gak apa. Ngarepe kedewan jadi. Gak apa. Kak, ini kak. Kak, ini lagi. Lima ngewunan. Saya juli saja, saya juli raja. Jangan merasa kan. Oh, juli raja. Oh iya. Mit nasu. Oke, biasanya? Iya, biasanya. Di pinggir ya. Ulangi tan, San. Oh, main tan. Tambah anak Rene, tak? Iya, Rene. Tambah anak rumah. Rene rumah, aku tuh pengetan. Iya. Jerung film acak ya. Buah. Dia kagak ngentuk ya. Sak seneng ya. Oh. Bendana-rana bendane rene. Ngedek ya Mas ya. Bener stemo salah siji ini nyaman wis gak ngulang-aleh. Turun nyaman. Mang piye? Mang ta. Yo lagi iki, Mang. Tanggoku. Tanggoku. Sing mbok potongne. Sing tak potong ya. Tak potongi. Wong ndi? Mundur. Eh. Sondong. Eh, San. Eh, sondong. Sondong jenenge. Aku jenenge sing tak. Oh. Tak potongi dik. Jenenge lagi entuk iki, Mang. Yo. Celuane, celuane sondong. Mundur apa itu? Aku yuk raro, maksudnya jenisnya kok itu gak raro. Eh bro, ini kenapa ya bro? Mulai tem? Gatel, ada sen yo. Masa mari-mari maksudnya. Suwi ya yo. Kita tekan jeru-jeru le. Yo. Eh, ubah temes apa aja tak takoi? Tentek wes. Baik yo. Dikinta urung? Pak Yuli wes. Dikinta? Wes, ugung ya mas. Dikinta harganya 99 ewu. Salep kayak ultra slim ini. Tapi yo eh parah ora Mas? Gak, tapi nek marine mbah gak roh lho yo. Tapi aku cuma gatal-gatal sampai ngintip lorong-lorong ini kok aku kok mari. Saya asli. Tapi yang germahan pindang yo mat neh aku. Lah ngintip-ngintip tapi paling wis ditarai. Sopo?
Enggak, tarak. Terus, tarak piye ngono ya, Mas? Iya. Repote kuwi lho. Lho iya. Aja ndok to tipis ya lho, wong pe bodho kok. Nah, ndok kok kadhe mondok. Tipis ya, tipis banget. HP-ne ditinggal. Iya. Nanti ya. Nah, ini apa topo kok tarak Mas, aku bakso lagi. Ya, gak kuat lah tarak. Perantauan sih nanya penyetan dong cuci. Aku bikin tau yang gergang dulu enggak ya umat nih kan kuat lah aku kuat lah aku kata lihat kan atas banyak sumpro rek banyu kaya tak gadis ya orang mana tak marinnya tak kurung yang keban mari aku lihat iya bang ya santai nganget nganget mari sampai lagi kok berang tahun ya ya kosong ini kaya aku beli jam rasa sarapan yang metu teko banyu ku ya geblak geblak wong satu sarapan dan geblak aja ning kono kuwi samane brendem nek malah udan udan malah panas langsung gelap langsung gedes nanti sak iso sing nanget uban bang ilang bisa yo wis bang ilang lah umum banyu panas iki wah malam banyune bening cuma panas karena wong sebelah lebih pembilasannya sih sebelah lon gitu ya kotaan ya. Lagi nih gatelan yang dasar ya celuruh berarti ya preh mripate ini wong gudikan berarti anu kan dewa di kuras berarti kuras aku pas rono kan ya kuras bareng pokoknya berarti itu pun kuwi kuras tapi nunggu berapa jam aku meneh iya terus nih iya lah koma langsung kering aku. 8. Kopi berarti deh. Monggo. Cepet deh kok. Kau ini. Gak berhenti monggo. Monggo. Oh yo guys, aku tak leren. Walaupun yo leren sik kesel potong tapi jalur